Apa Yai Prabu? Karwe gong apa Kang Mas? Unjuk syukur karo Gusti Allah. Awake dhewe kelakon tetunggilan karo warga masyarakat. Wabil khusus kadang-kadang paguyuban wangi utamane Desa Cawas, utamane kadangku Naya Turunan RW 8. Iya. Atur Mas Yanto, kali Pak Cari, Mas Bagus, Mas Chandra. Minangka Dota Gungsa kadang-kadang paguyuban wangi tindakno ngubuke kelur gadah sifat Boyolali Ketan Bandara Lapangan Adi Sumarmo. Iya le iya. Yo, sadurunge ngaturke lagu, aku karo kowe ngetokke yen wiwit sang penembang kamu ngoyoso nganti yang panemban abiyasa kuwi pendhita kabeh. Lah, iki pendhita wis pinter lan batine. Ha ya. Lah karepan ngopo? Gong saiki yo cangkriman gong. Alah. Cangkriman opo lak? Latang cangkrimamu. Ngene, kaya jaman biyen cilik aku. Tak cangkrimi nereso ke batang cangkrimaku tak totok. Opahe noto. Ya. Ning nek aku iso batang berarti aku noto we. Ora masalah le. Ning amit-amit lho. Dadi sak durunge aku noto amit-amit. Ya ora apa-apa anu wis dadi anu kok unine kang gandeng iso batang notok. Ning nek iso batang ditotok. Iya, le ngetoke dibeh kowe putra siswa penemban Wamunaya Sombiyen. Ya. Apa? Ini coba dilentrehno siji. Panca manunggaling rasa, catur minangka kanthi, tri kawaskitan, duwi tetimbangan, eka penuwun. Ora, Pak. Dicacak. Lah aku ndak lali kok masa budako. Panca manunggaling rasa, catur minangka kanthi, ya. Tri kawaskitan, ya. Duwi tetimbangan, terakhir eka panuwun, ya. Aku iso batang notok ning ora bisa lho, ora, ya. Siji panca kuwi 5, gitu. Manunggal kuwi nyawiji rasa wis ngarani. Babare mengkene ya, Dreng. Menungsa urip kuwi dikanteni panca indriya, rupane ireng abang kuning putih. Dayane panca indriya. Siji pandulu, pangrungu, panggondo, paningal, pangrasa ndak lali. Ya ora. Oh, iya. Siji. Nek ra ngene iki ra sinau. Angka loro. Iki yo ngapura iku nata indah. Lho sampe kok nata. Angka loro. Catur minangka kanthi. Ya, oh iso ya, apa gas iya. Catur minangka kanthi, catur kuwi papat, kanthi wis ngarani jendreng ngene Kang Gadeng. Wong urip kuwi dikanteni sedulur papat aluamah amarah sufyah mutmainah. Ya ora? Heeh. Suwasu ora asu. Angka 3 tri kawaskitan. Tri kuwi 3 Den. Kawaskitan iki weruh, dalane weruh kuwi saka mata. Mula mata kuwi rupane werna 3, ireng, putih karo manik. Bener ya. Kok ndak lali kok. Bener to, Reng? Bener ya to. Angka 4 duwi tetimbangan. Duwi kuwi loro tetimbangan wis ngarani. Timbangane utawa timbangane wong urip kuwi mung loro ya kuwi urip, mati, ngisor, dhuwur, lanang, wedok, udan, terang, banji ra kanggo. Aduh. Aku mbok lawan sinau lawan. Terakhir le. Apa siramu? Iya. Eka penuwun.
Eka kuwi siji, penuwun ki wis ngarani. Manungsa yen duwe penuwun karo Gusti Allah kudu manteng semedine nyawiji karo sing gawe kula bakal kelakon apa gegayuane. Aduh, saiki ngene, gentenan kuwi menawa Prabu. Apa? Wong urip ora lepas saka waduh. Batangan ora iso totok sik. Lepas saka lali luput apes karo murka. Alah. Tak wales kene. Loro iki. Nah, lase. Totoke sirahe. Totok ya totok nek gulungane alah ora semelang. Ngono ya. Yen pancen wong wasita putra sing rasa meremban bekana biasa. Ya. Apa kang ora bisa diselai lan apa kang ora bisa disemayani. Wis ngono ta? Iya. Ngono sikate rek ya. Kang ora bisa diselai ya kuwi takdir saka Gusti Allah utawa kodrating saka Gusti Allah. Aja meneh menungsa sedeng bobote nabi wae ora bisa ngoncati persen saka Gusti Allah. Ya ta? Kang ora bisa disemayani kuwi mung pepati digedhongono, dikuncenono, wong mati mangsa wurunga, mundur ora kena, maju ora kena, tetep mati. Bener, Bro. Oh iki. Lah aku lawan le. Karena guru Pak Dalang teguh le. Iya. Wis ora ada dosa. Wah, wis dosa kok. Sesuk dine karapan dinten. Cangkri maning badepan. Sesuk gantilah. Ngecek. Ndara ngejeni wong gerang bakong iki rambut jaji. Lha ngejak sapa ora kowe ta? Aku ki wong dadi cah enom ki nek mung manut. Gade ngejak totok-totokan ora kena. Ya, di ngapura ya, Deng. Padha-padha. Lho kok sengak? Oh, kurang ajar sing terakhir kok waktu ki wae. Alae. Lho wong rasa dadak totok-totokan. Sing kalah ngei duit. Ya apa? Bakurmu ki wae. Gablek ora duit. Ninang nang ninang agak gimana ning pasar sawi kaya wong edan. Edan wis disayar karo Mas Riyanto. Putar kampang. Nyoba ulure Mbak Rizky Andayani. Ya ki. Putar kampang, ya. Ki ular meneng ulune ora ki. Tergantung musim, Pak. Wah, bulu-bulu tergantung musim. Sok-sok konten ulune, sok-sok badan. Oh, upamane nek rendeng, Pripun? nek rendeng nek ulune ora. Nek rendeng niku ana udan niku. Nek udan niku ana, Pak. Oh, no. Subur ora. Nggih, super banget sajare Mbak Rena. Nek subur to. Golek ndok ndok kayak apa kae? Ndok apa, Pak? Ndok kurang. Sana. Seminggu paling. Bul. Ulune Pak niku, Pak. Ulun iso diparingi ndok. Lho. Saya nek rendenge nek bulune. Nek tiga berarti ora. Dan Lah nek tiga lu nyandi ular ya. gogrok, Pak. Oh, goblok. Goblok. Ya, nyantai nanyar. Sing lanang ganteng.
sing wedok pesinggian sing kakung pegawe BRI. Aku nerai karo bojone ya. Wis arep utang sertifikat untuk piro. Iya. Matur nuwun. Kanca-kanca sing keparing lho menggani lenggah bapak ibu sing keparing rungon. Muga Allah ngijabahi sing mirsani wayang, sing nonton wayang, muga diparingi sehat, bagas waras, panjang umur, ayem tentrem, paring besandaman, paling gampang. Ya, itu. Nino nano, nano, nino, nano. Ya Bu ya. Sampai rezeki. Aku senengin rezeki, dunia handayani saya tenyuh aku. Kenapa Pak? Dasar ngorek aku. Ada mencep. Ayo kan. Kurang romantis Pak. Yo, ora nang omah kok. Nggak bisa nggak ini ya. Ribet Pak, ribet. Buat dia apa? Anak-anaknya udah Angger nang omah lho, putuku enek. Ya ta putuku sing nginiken bali nang padangan giring, sing Sinta bojone nang omahe dhewe. Karek wong loro. Pripun yo? Ada yani. Wes. Betul. Kalau Mbak Leli transparan terus nih Pak. Oh, takon. Wis ngomong ae. Alah kelak. Ya udah ya. Ya. Nah, tak sadar kosong kok apa nerima yang itu. Nih, iya apa? Ini udah mati Pak. Hidup sehat. Diparingi duwe. Kalau saya apa ojo loro ya Pak. Jalan-jalan ojo mati to Pak. Yang sehat. Anak adikku perawat dia sehat ya Om. Nyerah Maya kan sehat. Nek setian itu panjenengan Pak. Amin. Wis ta pokoke wong bebojoan iki sebenarnya tentrem ayem iku sakinatul qalbi, tentrem ning urip mung kajaba katentreman. Sugih bondo donya nek ora tentrem nek padu wae ora Allah maring rezeki marang kita ae. Nek tentrem insyaallah Allah ngijabahi marang pamintaning marang kita ae. Andane iki nek jam 2 tangi lho. Tenan nyawak kamu sih ya. Jam 2 wis tangi, aku jam 4 tangi nyang masjid wis kok. Hukum cek diparingi urip. Agama kabeh becik, gitu. Ya Islam, ya Kristen, ya Katolik, ya Buddha iki kabeh becik. Mung karek wong-wongane. Sing penting saling menghormati agamaku, agamamu, iki. Rasa lolokan. Mongso subuhan ele kunut delek. Kok kunut. Nah, bareng ngono aku iki wis saiki tentrem. Kunut ora, mergo apa? Ra salat kabeh kok dadi ora. Ya, Bu ya. Mas tere banter iki Mas. Aku ora seter banter iki ora. Halo, yo. Wah, Mas Bondo, kakak.
ndongake ya Pak Teguh. Ya ngasta guru, ya pedalang kamu diparingi payu ya Mas. Aja lali karo lelur, sok cilik lelur. Sakno ning ya enggak apa-apa cuma wong tok. Kuwi tenan kita gak mayang nang ndi. Mas Teguh aku ora ngelem lho. Setia karo lelur. Iya, nah gak tau nesoni aku. Ajak nyang Bengkulu, Pontianak, Rejang Lebong, di Pekanbalah, dia tak jangan lang jagat. Alhamdulillah, tekan sejane, wis ngasta pegawai negeri, wis tadi guru negeri wis. Lha aku melu seneng. Malah iki iso mayang, ditekuni Mas. Dadi dalang iki ora enteng. Nah, nek bapak mbiyen nek ngomong, Pak, kula pengen laris iki. Wong wilayah menggagak karo micak. Nah iku piye? Lho nek wong kula mbiyen iki nek mulang karo anake ora kok halus. Nek wilayah yo aja mung micak karo gaglak kuwi piye? Yo cunen menungso ki diparing Gusti Allah iki mung karek kuwi nyuwun. Iya. Yo. Lek uju. Ya nong terima kasih Mbak Rizky Andayani saka Ngawi Jawa Timur. Iya. Coba ngalakon sing durung diaturake sore mau, Gong. Pak Rohadi Sumawana mesake lagu Gelo. Iya langgam to, Mbak? Oh nggih, langgam. Saiki nyoba karo saka Karang Tengah putrane Mas Gondo. Ya. Dari bapak-bapak gendok. Otok kok deh. Iya. Cek. Ya nak semono bojone ayu pinter golek sandang mangan. Kuwi nek mayang kuwi iki lumboke ora rupake. Nek rupake ora ketok. Ngapain iki anu kok adae bayi kok. Ning aku anu lho, idolaku bapakmu lho ya mayang. Bapakmu ki lucu, sulukane wah tenan. Jemu. Nek kaya kuwi ora mesti mumpel kaya. Ya deh ya. Iya, di bapak ini nak ketono suaramu. Ya jumeneng no. Gandeng-gandeng ini tidak lempoh. Nong biaya ini sama si Opa kok. Mula sinden kerampitan ini siji ojo ngantuk wis ucap. Nah, terus ini Mbak Maya di streaming. Di streaming kuwi wis ora iso, arep do selak nek ra ngantuk. Aku ora ngantuk kok, ora iso. Tetep konangan. Iya. Ning pindhone kerampitan itu sadurunge tamu rawuh kudu teko panggung. Mergo kerampitan iki ngiringi tamu aja tamu teko lagi leleng-leleng kok transit aja.
Ping telune diparing rokok matur ora aja gresula aja ngrasani sabab kuwi senengamu rokok ya nggawa dhewe mergo rokok ora kok hitungan bayaran dalang. Kalau saya betengan dari rokok ini dijalke metu kok kaya merokok-merokok. Ping telune iket iki aja nganti dicopot sadurunge bubar. Ping papate aja nganti kok doalah wong ram. Ora bejaji. Wis tuwekan kan ora. Ping papate terakhir ya ngelingke doalah iki nek urung rampung kancang ya aja nglotak minggat. Dari sak rampunge nek doalah kake rampung ya bareng ngadeg bareng dalang ya go sinden kuwi bunga ya dirasake rekoso dirasake bareng aja kok doalah mugi-mugi. Yo iya eling dan eling kowe nek ngono kuwi melu sapa wae kowe bakal digemakeni aku yakin ora mungkin lu melu tok. Melu dalang sapa ae dimateni. Ya do. Yo. Pedro. Terus ngomong. Nggih, sing harus. Ya. Bawa niki. Oh iya lah. Silakan. Ya. Ya go nek dituki yang ya semangat itu nyambut gawe. Contohnya. Mangsa le nyatakan itu wong panci ya. Ya ini dipamer iki. Bos, ngopo? Iki enggal iki. Nanya kok kalau bicara ono. Ayo. Ora, tapi kok yang tunggal piro to, Nok? Kalih. Oh, kalih to. Nggih. Jenengan kalih? Adik. Adik kakung. Nggih. Oh. Kakung. Ora tau ngerti yang. Iya. Ora. Kang silang piyan Sing ngendher iki meling yang. nggih. Jenenge ku nggo sing anyar-anyar bos gitu ngono kae. Bareng Usul. bareng kula dadi mau enek kok. Kang. Ya ciut ganti meneh. Ya ciut sing ini kedul kan. Ya iku deh. Sekali kompakting. Ayo. Libure mau yen turu. Tangi turu. Wah, iki. Jadi masak itu. Enak. Ora duwe Tapi apa-apa. budaya
Punden kula Ngambarawa tujuh midhangetaken dinapa kula sak kanca suwanten daleme ya mangga neng ngendi nggonku golek suara loro wis ngebaki mik. Monggo Cahayu. Kaya ngene Yo, sakoke Mas. Boleh keringat. Ya Mas, angkat dua.
mandek. Mandeknya pipat. Ya ngene iki. Mandek iki enek halus ya enek cepet. Variasi, Pak. Variasi. Ya jelek no, monoton. Dadak apane? Ini kan waras. Ini larang. Nah, nih tadi kan. Ada. Direm anggur. Rem. Aja ngono ora tadi. Ya. Kayang nila. Anu semalam minggu nih ngendangnya seorang. Lek. Oh ada butuh saja ini. Ora malam minggu ki ngendang gue seorang. Belum. Hah? Ganti anake sandilono we. Puncak kita no. Aduh. Ayo Janitra. Aduh, Masya Allah. Dibayar kok ngapa mau kelempok? Ya, mari sarung. Selamat malam. Selamat malam. Ngantuk? Boten. Boten. Ini sinta tak? Ya situ lah. Masa tak ya? Oh iya lah. Kok dipugel meneh? Mungkin dipugel meneh. Aku yang gini melu dalam Mas Cahyo, Mas Langkong, ya Mas Bayu, ya aku mesti nonton puncak ono. Campur telek ya ono, mesti aku nonton gue digendong kae. Oh. Berarti dengan kuwi mau golek telan ya? Iya. Ora ono godho. Bisa digendong nang saya digendong sapa sing ana bujue to. Boleh tebi. Saya budi ini ana. Gue itu apa? Boleh tebi. Bener aku budi ini napa to? Aku ngomong lalu malah saru to. Kok kleru pripun? Nika boleh tebi sing nang gendong nika. Boleh tebi nggih. Tebi. Bawa. Wah, apa buku iki? Bawa napa? Musik. Jadi ngene. Wah, ndak kabeh kita. Oh, kelincucur, Mas. Iya. Wow, kelihatan kodak kuning banget ya, wow. Kan loro to, Mas. Langkis ini. Aduh, dibaca. Oh, lo Pak. Nah, Kula Pak Sarwoto penggemar jenengan nyuwun kicil ucul. kelinci su. Iya ya. Nggih, bonus 100.000 khusus kagem ucap. Nggih. Dan iki iki urusane iki. Iki cilik iki. Bonus 100.000 khusus kagem ucap. Pengen mana? Boten-boten to. Lah, Mang aku foto tinggal. nek saya gue bawa nih gini, ada gini. Aku tetap kiri iki nyopo. Gini, lu tak kiai misalnya belum kiai sih mulai biang ada nih. Aku tetap dekon kalau dia mau kata ya. Gini. Tak deg. Dek. Iya angel ra kok. Wayange jenengan oke ra lho. Lho kan dicokot gonku. Nih, ada gini. Ikon. Jadi, Kan iki to. oh, coba. Iya. Bon. Jenengan kok ajeng tahajud. Enak ora? Iya enten kok. Ada wudu. Apa aturan? Ya itu sih kok. Lho, nggih apa nggih? Ada yang mriki nggih?
Ajine mirsani cetok. Nggih. Bagus ganteng kok tanggung jawab. Nggih. Anakmu kakek kok wedok. Anu, cewek kali cowok. Wah, kali Pak. Ini jujur. Ya coba. Lah apa to iki? Panas itu Pak. Pelaku saya buat kok. Tangan ya. Kala dalang iki uga-uga iki rambut iki gundul sapa ya. Iki wae apik. Zaman biyen ya. Nggih. Zaman biyen kuwi aku Pitromat. Nggih. Ada Pitromat ta? Kayak selang, Terus ini ngompong ning kono. Nggih. Nah, baru Pitromat ganti balon penton kae 5 atusan kae. Wis tau aku. Nggih. Nah, bali ganti alhamdulillah. Oh ganti ngene kae sih. Iki ganti iki. Riyen Petromak bilang kok bedusan wonten. Wah, mana pasti kok panas. Santai itu justru Petromak aku bedusan kok. Nah, belok barang. Ninong. Teko. Anak ini Iya tadi. Beriki loh, kok nganti ablek beriku malah ciloko. Oleh panganan sampoan omong-omong ya Allah. Pun. Jenenge mau apa Pak? Malah aku poyok manjang itu. Aduh klinciku Ini iki ngene iki. Nane nanong kaya asu kayu kiri. Aku ora tau bowo iki aku. Mongko dadi aku. kata-katanya nomor lah. Ayo, Riki Pro tadi. Oh, kata-katanya lho Pak. Kata-kata dewi. Kata-kata dewi ke apa? Aku apa bawa pincucul. Gua modar lho. Kayak ini apa lho? Ngerti kalau kesalahan terune lupute bebre lho. Langke, kula kan jujur, aku ki ora apa. Kowe kan kondang sama sapa-sapa. Lah kondang aku urung tentu apa, Pak. Kader Pak Haji Romai Rama. Heeh. Kae kondange wis sak dunia. Heeh. On Cina maupun iso ya. Ora kok masalah kondange niku. Kemampuane niku kiambak-kiambak ngono lho. Kok jenengan madhunane kaya gandul truk kae. Apa kernet? Oke, apa di Jakartaku? Ayo, dalam. Pak. Sampai di daerah? Belum? Dereng. Wah, itu kendaraan jago ya. Dereng. Ya. Apa Pak tanda Pak? Balik, yuk, balik nih. Monggo iku. Monggo iku dadi katresnanku. Ngalor ngidul. Iki nek kentre piye? Astagfirullah. Apa dong ya? Ora. Ngerti mung dalang tok, tembung kentre iki lho. Kentrek itu panganan apa? Bakwan kalau dike jagung, digoreng kae jenenge makanan kentre. Oh, bakwan dikei jagung. Nah, jenenge Kentrek. Oh. Aku ora tahu gawe bakwan iki, Pak.
Emang ini tak gede lah. Yo. Ketek lo, datar. Ngalor itu tepung gelang mungke Ceret. ceret. Untuk kalau itu tepung gelang ceret lah. Bro, mangan ketrik mau Pak. Bro, mangan ketrik mau. Kalian gue nyanyi gitu. Cincinnya do dandan gitu. Kesempatan dandan. Harus gue beli apa ya? Yo ki, Rizky baru tadi, itu ke? Kenapa ini? Saibu. Punya rasaku. Nek kae cara manuk apa? Manuk bakok, ya kok. Dowo. Nek anake dalang Mas Mendel kan? Mayang kan? Nah, kayak Ano apa? Kuku. Nek Rizky ngampel. Rizky Nah. Rizky ngambil sih. Sing kuwi anu kiwane ndayani kuwi. Esther. Pak Esther. Ah. Terus kiwane kok Rizky sopo? Esther. Eman apa? Mbak Esther Nah. Mbak tampil. Ini pertanda wong arep mati. Nek Rizky Andayani. Rizky Handayani nanti manuk podang. Nah. Podang kuning Nah, itu. arenya semake. Nah, iki dari dhewe iki. Iki ta. Sing kene dhewe antel bumi. Anjir bumi iki mana apa to? Sing mangkung ya. Antel dalem ya. Anjir. Dalengan bumi. Oh, amulah kucing aku. Wah, Nek Andayani. Ano? nomor pati. Pati panggilan biasa. Itu nih. Iya, nah. Oh. Rasa repot-repot buka tas. Ya, Mbak. Paling di seri 100 buat gayaan dia. Ya, jadi kayak namamu. Es tuh boten. Tangan. Itu dipotong. Sama kayak pas boten. Lain kamu. Kamu berapa? Sing setunggal SMP nambah kelas kali ini. Nah, Setunggal kelas kawan. kawan SD. Yo, sekarang SD, sekarang SMA. Nopo biasa. Sekarang SD. Terima baik. Sing SD kelas kawan. Tukono sepatu sing bermerek. Ya. Nggih. Kalau tukono kathok sing bermerek. Nggih. Ya, 50.000. Sepatu sing bermerek. Kambi sing bermerek. 50.000. Merek opo? Siap-siap, Bek.
Oke, kalau kan tugasnya karton sing bermerek, mereknya Sony ngono mawon nggih. Sony. Bukan enten mereknya. Banyak. Enten Sony. Katok masuk Sony. Sempat Sony enek. Lah nggih kan kok katok lho. Saya ketemu bermerek. Matur ya Pak. Iya. Bu, 150. Iya dok. Entar itu. Makin mangkosong ini. Ini nano wes belum saya. Nah, Saya ini. sepatu kena antar berikut. Iya. Nek ini hasil 150 mau ngene tok lho. Nek kudu rai remuk ndak seren apa-apa. Ini rasanya karo kowe ra mungkin. Nggih, mboten mungkin. Sampeyan disayang karo sinten kemawon. Alhamdulillah amin. Mboten kok mboten disayang ribut. Nah. Mergo mesak nih. Ngono kuwi tau mangu sampe nomak Pak Lelur ngomong. Dari baru nek kowe teko nyambut gawe ling ngedusi bojo kuwi sayang meneh. Sinten kula sing ngedusi bojo kula. Di gawe meja pas sak kowe. Dino wis bojomu disi bojomu. Itu berarti bojomu kan sayang karo jenengan. Kula atus enten do meja. Boleh kate. Kok mati. Panjang umur sehat. Amin amin amin. Amin amin amin. Cinta siji ya. Napa? Jangan nyandini sing penting sopir kudu ora kena ngantuk. Siap ngantuk gecek. Nah iya. Oke. Hati-hati sopir iki nganggo nyawa. Ora. Lali kok. Yen jangan ngetik. Siap. Sem, aku ora. Iki ora tak kantongi ora yang sinden. Ini nggih. Iya. Apa nyandang ning ngeprak. Wayamu. Oh iso sila tumpang. Ah limpang. Saged sila men ora iso. Apa iya? Niku lho. Cukup. Ngeprak. Mau kaya ute-ute liwet. Iya. Ya Dayu. Baik Mas. Sip. Boten cuman to, Mbak. Iya. Sip.
Iki umpake anyar. Wit demung loro sareng telu penyacah bareng Jiro lupa ya. Kita umpak sing rapal, ra ketok nyiji-nyiji. Mulai dari pikuh karo sijine demung loro Jiro lupa ya. Demung loro Jiro lupa ya. Tambah kencang mas, tambah kencang mas, tambah kencang mas. Ben, rasanya nolak loro mas. Sarone kak anu sijine kene saran kok lere meneng. Salah meneng wae doneng no. Jiro lupa ya. Seratus lagi. Terus yang ada di sini. Ayo, kono sarito, Jiro lupa. Nek resok do neno, sesungguhnya dotokno wae jodorane. Jiro lupa ya. Rada seru to. Dengar apa? Loh. Noko hidup piye ya. Noko carita. Ora sak iso nyoba sakitan rong balungan. Jiro lupa ya. Ngono ora apa. Saiki sing tak sayang, sing tak gemateni, sing tak kersani. Haleluya. Yo, rambut gondrong. Jiro lupa ya. Itu karo bahasa alam. Iya, yo ngene iki lho. Anu jimat jare aku iso ndulur ngono kuwi. Sing kena. Piye man? Meneng ae. Kae ngenong kae tak gemateni. Gancau ganti nom-noman. Ning ngenong kae ora bakal tak pecat. Kae tak ngusak patine. Mergo kae semangat kerja, kae mudine yoga niken laras. Anggere nggon enak apa? Anu nggon apa kuwi mesti nek ndongane kaya dite to kae. Ada kurus 100 cocok. Kuwi ndonga wis wajang enak. Nanti 100 mau nek 100 wajibe lho. Nek ndonga ngono angkat kene kesel. Nang barengan ngger guru 1000 kuwi. Masalah mung ngomong karo ratu kan itu dijunjung. Oh, berarti mergo duwite. Mergo ajine oke tuh. Pakde nyuwun lagu Jalaning Tresna. Nggih, ya. Sakole iso monggo ngagung, iso ngadeg. Jalan Dewi wae meneh. Master, pinter. Mbak Dewi. Ono doduro ngono. Wah, nembe dak. Ora apa-apa. Dewi wae meneh. Wecek. Gini. Jalaning apa? Jalaning Tresna. Iki kurang tulisane. Jalaning Tresna. Ya dangdut jan mergo kulino. Dangdut jan kirana kula kete ngertos. Iya.
Mamis itu tas niku. Niku dangdut napa? Alwan bisa wan. Alwan tak tahu saya. Wah, cak Wah, terang ora kuwi mari nggon kafe oke kok. Nggih. Enggak. Iya, Bu, ini, Bu. Nah, iso pokoke ya penjaluk kabeh dicaosi. Mas Par iki Mbak Mayang Engko ejek. Iya, jam 3 bubar doyak-doyak dodol. nah iki model. Wong arep pasar